Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Golek duit kok lewat konten. Nggih, leres pancene kula niki golek duit lewat konten. Kula nggih saged diarani konten kreator soalnya kula damel video niki nggih alhamdulillah video niki sing ngawehi rezeki kula niki nggih para sponsor-sponsor niku, para iklan-iklan niki sing saged gaji kula. Tapi nggih gaji kula ora koyok sing konten kreator sing wis kondang, konten kreator sing wis terkenal, sing wis dibayar atusan juta, miliaran. Aku mung trimo 1 juta punjul wis seweneng, wis bersyukur aku. Pancene aku konten kreator, Dur. Mulane aku golek rezeki, golek duit lewat konten iki. Aku orang golek rezeki, aku orang golek duit lewat tanganku sing dawa. Aku orang golek rezeki lan duit lewat sesuatu sing elek, sing ngrugikno wong enggak. Jadi aku iki berusaha ngwujudno welas asline Gusti Allah nganggo tanganku, nganggo sikilku, nganggo pikiranku, nganggo ati lan rasaku. Iki tak gawe golek rezeki sandang pangan ning alam dunya. Dadi nikmate pangeran iki tak gunakno seapik-apike, tak manfaatno seapik-apike. Oh gak kok tak sia-siakno nikmati pangeran iki. Awak dhewe dikeki pangeran, tapi nek dibarno yo pangeran iku akhirnya kan ngerasa piye wis tak kei nikmat sakmene gedene tapi gak digunakno saapik-apike. Piye nikmat iki kadung tak kei tapi malah ora digunakno blas. Yo, iki pangeran malah koyok ngrumasani yen ora ana manfaate nikmate ngono. Dadi panjenengan sedaya nek nganggep kula niki golek duit nang konten, iya jene nggih leres Kang. Kula niki pados arta, pados sandang pangan iki lewat konten niki. Lah kula pados rezeki lan arta lan konten iki tujuan kula nggih kangge kebecikane panjenengan sedaya nggih. Nek aku ora duweni kawruh Dulur nggih. Kula mboten nggadahi wawasan. Ya aku gak buka konten kreator iki Dulur. Wong biyen tujuanku aku duweni wawasan pengetahuan lan kawruh ilmu Jawa sing tekan leluhurku iku aku kepingin nyebarno ajarane iki supaya kabeh iku ngrasakno apa sing tak rasakno. Nah aku saiki iku ngrasakno apa sing tak rasakno, apa sing diwejangno mbahku iku Lur. Apa sing diturunno para leluhur-leluhurku biyen. Nah saiki aku wis ngrasakno. Apa kang sing dirasakno? Ya yang tak rasakno alhamdulillah. Sandang pangan terpenuhi, tercukupi lah. Sandang pangan tercukupi. Ati lan rasa iku iso ayem lan tentrem. Bahagia sak kabehane. Nah niki kula bersyukur sampai sakmene. Lah sing tak terapno iki akhirnya saiki tak gawekno konten kreator, tak gawekno channel. Aku berusaha dadi konten kreator iki supaya
cara derek-derek sedaya panjenengan sedaya sing gelem ngikuti jejakku nggih monggo, sing mboten nggih monggo, terserah. Mboten. Kula mboten maksa. Wong niki kangge tiang-tiang sing istilahku kepengin ngikuti jejakku ngono tok. Lah visi misiku sebenarnya iku Dulur. Visi misiku iku sebenarnya iku. Dadi ngeten Dulur, sadurunge aku mbapat ning konten kreator iki, aku wis duweni penggawean ning omah yaiku usaha dhewe ning omah. Mergo ilmu usaha bisnis iki sebenarnya aku nerapno nggih sisteme ilmu Kanjeng Nabi. Apa ilmune Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dalam berbisnis dan berusaha wirausaha yaiku Kanjeng Nabi iku duweni sifat sing sabar, telaten, jujur. Nah, iki sifat telu iki sing ket biyen tak gunakno yo alhamdulillah. Sifat telu iki ndadekno dodolanku, usahaku, bisnisku lancar sampai saiki ngono lho. Lah. Dadi aku sadurunge gawe konten kreator iki aku wis duweni istilahnya duweni usaha nang omah. Terus aku duweni visi misi. Visi misi nek aku iki duweni kawruh saka mbahku, saka leluhurku iki kepengin tak tularno ning panjenengan sedaya. Tak tularno marang wong-wong sing kepingin ngikuti jejakku. Akhirnya tak tularno, aku ora ngerti Dur, ora ngerti. Bener-bener aku ora ngerti nek ternyata konten kreator iki iso menghasilkan duit. Aku yo gak nyongko Dur. Ternyata iklan-iklan sing mlebu, sponsor-sponsor sing mlebu nang videoku iki ternyata menghasilkan duit. Ya wis akhirnya tak terusno. Selagi iki apik kanggo wong kabeh ngono. Dadi aku orang rumangsani Dur. Aku orang rumangsani nek konten-kontenku iki nyesatno panjenengan atau merugikan panjenengan, aku orang rumangsane. Pancene Dur ya, pancene wong jaman saiki akeh wong sing iso ngrasani tapi akeh wong sing ora iso ngrumangsani. Ngono. Lah, saiki aku pancene gak ngrumangsani lho. Aku gak ngrumangsani yen aku iki nyesatno panjenengan. Mergo panjenengan tak jak ayo ben sampeyan panjenengan iku iso urip ayem tentrem, bahagia. Seneng pangan lancar. Neng dunya selamat, neng akhirat yo selamat. Iki sing tak jak marang panjenengan sedaya. Mosok ngejak selamat, ngejak urip ayem tentrem, ngejak ben bahagia, iki nyesatno. Iki ngrugekno kan yo enggak. Ngoten lho. Dadi pun paham nggih sampai sampeyan kula pancene golek sanapane iki lewat konten kreator ya wis tak jalani ae Dur. Lah wong hasilnya nek ditekuni bener-bener lumayan. Cuman selama iki aku gak bisa nekuni temenan. Mergo apa? Aku pokoknya enggak fokus nang sing dolare iku Dur, enggak fokus nang penghasilane. Meskipun aku ya butuh tak gawe iki mbandani peralatane konten kreator iki. Tadi aku iki ngonten YouTube, ngonten YouTube ya Facebook iki aku peralatan apa adanya. Wis tempatku wis koyo ngene iki gitu. Tempatku wis kok ngene iki apa adanya. Enggak sing resik bersih koyo para konten-konten kreator enggak. Jadi aku iki mung cuman iso tuku mic ngene iki sing murahan ngene iki. Terus iki gawe kamera HP. Dadi duduk kamera-kamera sing jernih-jernih enggak. Aku ya sing gawe tripod sing regane sing cuman piro iki ana 200.000-an. Terus pencahayaan lampu sing lampu-lampu biasa gitu. Sing penting ketok resik, ketok padang. Wong tujuanku aku enggak kok mburu dolar sing akeh. Jene aku dhewe dolar karo para iklan ya. Akeh sing delok videoku ya alhamdulillah tak gawe kebutuhan konten kreator iki supaya bisa berinteraksi terus karo panjenengan sedaya. Iku tok tujuanku. Jadi aku fokus gawe konten Dur sing temen, sing bener.
Oga nggak konten sing amburadul, oga nggak konten sing nyesatno utawa sing ngawur, enggak. Aku setiap kontenku nggak pernah aku kawuruku, ilmuku ngawuri nggak pernah. Mergo iki ilmu, iki pedomane dhewe urip, ngoten. Jadi aku gak main-main lho. Pun nggih, dek-dek sedaya ngapunten sing kathah. Bek menawi panjenengan niku tersinggung kali konten kula nggih, mungkin panjenengan mboten memahami sampai akhir. Jadi usahakno kabeh nek ndelok videoku iki mulai pertama sampai akhir. Aja ngomong kok alang iku modus tok. Engko kepengin cek ben viewer cek akeh, cek oleh dolar akeh nggih terserah panjenengan. Mungkin nyataan nyencen ngoten. Soalnya penjabaran kula niki kadang terpatah-patah. Iso awal ngene, akhir tak baleni ngene tapi tak jelasno maneh ngene ben luwih jelas. Kadang ku ngono penjelasanku, makane panjenengan tak kon ndelok mulai awal sampai akhir. Ngono. Lah iki kawruh di luar kepala iki. Aku ora tau maca kaya ana skripe ta opo, gak tau Lur. Gak tau mempersiapno aku. Dene ana sing takok langsung tak gawe konten bengi iki. Ngono aku. Langsung. Dipun terserah panjenengan, ya napa panjenengan menilai kula slow mawon, kula santai mawon. Sing penting tujuan kula positif kali panjenengan sedaya. Pun niku. Pun ngaten mawon ngapunten sing kathah, kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.